Mboten lho Pak, jenengan niku kok wabeng sak mripate kuwabe kok wabange teng napa? Kowe ora tau tak ulang ning SMKI. Saiki dadi mahasiswa. Sik kelingan jaman tak ulang. Nggih, napa? Tak ajari ngrebabke sik kelingan. Nggih. Tangan watang rebab dicekel tangan kiwa, tangan teng nyekel kosok. Aku ning ngurimu. Nggih. Terus tak maju, mundur, maju. Kayak ndek men rasamu piye kae? Apa niki Pak De? Kel pas tak ajari ngrebab kowe piye? Ya ngoten niku Pak. Kan ora senut-senut, Pak. Ya ora senut-senut. Anu Pak Radi ndredeg. Soale kan belajar. Ning saiki wis iso ya. Insyaallah. Alhamdulillah. Oh ya radang entuk nip nakal. Mbak Lintang sakmenika kelas tunggal nggih. Nggih, sakmenika kelas tunggal. Panjenengan kula sih kemutan nalika nderekaken Ki Haji Anom Surata. Kula menika penggirongipun Ki Haji Anom Surata. Dadi menawi Pak Anom ngasta terus panjenengan sok nusul nalika sematem jenengan tasih kecil. Jan walit sak benek lho, Pak. Saiki kok wis wae. Rupane kaya jero sado. Dene putih kene abang. Groki lho Pak De, ngoten niku Pak De. Demam panggung mesti wonten Pak De. Makane kira demam panggung. Demame separo. Nah, kok nembang apa? You and you song. Song, menyanyi. Song and you song, you singing. Lho piye maksud iki? Maksud kene nembang kono menyanyi. Bedane apa lho Pak De? Ngoten niku Pak De. Iki jenenge Sarmadi KPL. Apa kuwi? Koplak. Kuwi Sarmadi EJ. Apa IJ? Iya. Ya nang. EJ, heeh. Apa nduk lagune nduk? Apa nduk? Kedah slendrun apa pelok kang? Pelok boleh, Mbak Lintang, boleh pelok. Pokoke sementing wong loro kompak. Wis aja mbok dieling-eling sing jaman lek kumulang kae. Wis ki lalekno lelakon sing wis kepungkur, adepono lelakon yang akan datang. Termasuk cita-citamu karo kanca-kancamu biyen lalekno. Lho malah sing ngelingke kowe ngono lho. Sing ngelingke kowe iki sik golek. Apa nang? Lagune nang? Ninggal katresnan. Dah, cocok seneng aku. Aku iki. Jan semangat Pak jenengan Pak. Astu. Nggih, wong jenenge apa kuwi nuhoni dawuh saka Mase kudu tak tetek-tetekne nong. Nggih. Sing penting sampean mesem gumuyu, atiku tetep panggah seneng. Ampun semaput nggih, Pak. Ampun semaput. Niku ketawise darahe pun tuwinggi so raine wabang. Soalnya kita berdua itu manis ya, Pak ya. Sing iya Nduk, Nduk. Selarang kuat tak Nduk. Iya. Lagune apa Nduk? Ninggal katresnan. Katresnan. Mumpung Pandu sing urip. Iki mau ngene lho nang Pak Sarmadi, Mas Sarmadi dalem bangun. Engko bengi anak winong. Oh yo cocok iki aku yo. Pandu sing gondrong kae. Oh alah. Pencipta lagu apa lagumu? Loro Branti. Ya, saiki wis lagune viral. Iki raine kuwi sing nyipta. Heeh. Yo, lagune monggo. Ninggal Katresnan bersama Winong Nawangsi dan Lintang Khairu. Yo.
Aja lali pawalingku uga moto kemas janji-janjimu aku kang setia satuku tanteni kanthi saelingku Mbak Winong, Mbak Lintang niki all artis berdiri. Nah, Mbak Winong, Mbak Lintang, Mbak Niken kalih Mbak Prigel. All artis itu berarti semua dong, Pak. All artis ini semuanya. All artis star tamu. Star tamu. Ayo, kuwi anu Eka melu sisan ka. Mbok karo Eka sisan. Iya no. Iya, Mbak Eka. Iki bangsa Ayo Mbak Eka. Bangsa dini iki ben nyawang wae, ben. Oh, lagune nyuwun Lestari. Heeh. Oke, cocok. Nggih. Ngoten nggih Mas Garing nggih. Nggih. Kene Dok. Ayo. Kumpul. Mbah, luar biasa. Iki. Nggih. Sampun jumeneng Mas Gareng? Sampun. Mbak Niken. Di mana di kau? Tes angkat. Oh, Mas. ya sik. Angkat tes. Iki. Dini nyawangnya ya Din. Nyawang sapa? Nyawang aku ya. Karo kanca-kanca liyane. Yo. Nggih. Ayang-ayang ya. Oh. Lagune sing anyar, Mas. Kanca-kanca anu. Urung anu nek. Nggih. Mengke kula latih sik. Apa? Lestari, Mbak Niken. Lestari. Nggih. Sing ngenen sinten? Mas Bayu. Oh, Mas Bayu. Nggih. Bayu. Kula dibisiki Mas Alfian lagu terakhir Lestari ngoten saking Mas Bayu. Kula mboten wani wis abang pucet kongkon. Yuk Lestari all artis bersama Mas Gareng. Saking Semarang.
Terima kasih, matur nuwun. Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nyedaki Mas Gareng kene Mataram Mas Anggit. Hai aoe ora ngira bocah kaya pring ngene kok sik kondange Pripun to? ngarane kaya pring maksudnya piye? Lah iki lho, bocah cilik jlirit. Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De. Pawak. Pawakan. Pawakan ki ora iso ninggal sekolah ire. Nggih. Sing penting nadyan cilik sehat ya, Dok. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa, Dok? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya, masya Allah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget ngono lho. Banget ngoten lho Pak De. Lah ampun banyak. Lah nggih awet saking mrika wau sampun. Iki ora mung saka desa kene, uga desa tetangga padha mirsani, bahkan di luar kecamatan pun sama. Saka Blitar enek, saka Surabaya enek. Lengkap sangat nggih, Mas. Saka Jember enek. Piye? Cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan. Amin. Iya no. Alhamdulillah. Nggih. Jenengmu sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok. Wis tok. Tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubed. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin nggih. Kok sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake leluhur. Leluhur ki wis podar e. Lah niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyai sepuh sing luhur bebudene ngaten lho. Sepuhe ngoten lho Pak De, panjenengan. Pilih sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Kok senengane. Ora ya padha to Pak De. Ya ora beda. Anu Lintang isih sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi, Mbak Lintang? SMA 1 Puncu, Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Lah, dadi mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA-ne ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang Kairo. Matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Jebul biyen ki sik mentik-mentik, saiki SMA ya wis ora apa-apa. Sing penting sekolahe ditutuke, karier tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Iki ana pundutan lagu. Nggih, Mbak Lintang. Saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Wah, Bapak Jun nggih tasik lenggah. Ayo jelas ngaten. Ingkang pundi? Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan niki tasik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti nutuk, Nduk. Nutuk nadyan mau esuk tanine ya didadak. Kok ketamon niki juragrawah iki. Lah nggih to. Saiki isih tanggung jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Presiden Pur didadak. Mergo ketamon niki juragrawah iki. Lah nggih to. Saiki isih tanggung jawabnya itu sangat besar sekali loh. Oh, sampe nake dhewe iki lho. Nggih lho. Pitikantropus, wong iki nek ngencek. Pitikantropus, wong iki nek ngencek.
sampenake dhewe iki lho. Nggih lho. Pitik Antropus, wong iki nek ngenyek aja sak dhewe. Aku ora enak. Oh, aku ayo kerpus banget. Ya, Duk. Istara merak hati golek isi podang jenar iba bunga ing nyanding bisa dadi tamba rampung bawa yo buka celuk sak langgame monggo Nduk monggo iso awan ning omah wis ora krasa luyuran anggone sing enak sayang bakal terangganku kali ora krasa iso awan nganti Gomino. Yo kendangane tangan di sepake. Kekancangan terindih soto katoan
Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk. Nggih. Ya, matur nuwun. Ana angker meneh. Ade angkrem piye, Mas? Sampeyan upama duwe anak kaya Mbak Lintang ngono iki piye coba? Apa ora bombong atine? Membanggakan. Nggih. Ngatasi isi SMA kelas 1 wis suarane mapan, ayu tur yo jogete ngirama. Tapi lebih membanggakan lagi bahwa putra saka Mas Gareng kuwi dadi dokter kabeh. Alhamdulillah. Nggih ta? Kula pun cerita kata-kata kalian Pak Jun. Nggih. Pangestunipun pemirsa wayang kulit pun loro dokter kabeh, bojone dokter kabeh. Sak omah doktere 4. Kula ajeng buka poliklinik. Poliklinik wis duwe ragat, wong ki rong duwe ragat poliklinik. Oh, dadi nglumpukke det klitik-klitik sik kuwi ya. Yo ngemis kok piye? Iya. Mboten tegese iki nyelengi. Sudah saya katakan anak-anak boleh jadi dokter, tapi garis bawahi. Nggih. Dahulukan sosial daripada komersial. Leres. Alhamdulillah. Nggih. Tangga teparo lara parani yen perlu tukokke obat. Nggih. Niki yoga-yoga niki. Piye? Niki yen lara gratis bahkan dapat bonus. Kriteriane bonus ki manut larane ya, Mas? Nggih, pokoke periksane kudu ning anakku lho. Bonusnya piye kuwi? Urut-urutane piye? Semakin parah semakin besar bonusnya. Upamane ana sing lara gatel, panu, kureng. Bonusnya sepeda gunung. Weh. Terus nek ana sing lara watuk, sesek ngono kuwi. Genjot ora kuat kendaraan roda loro metik. Wah. Terus nek ana sing lara jantung, kanker, paru-paru ngono kuwi. Saya parah kendaraan roda 4. Apa? Ambulan. Wes kari rumah sakit apa kuburan. Mula nek ora gelem ya kudu diudi kesehatane. Nah, segembira apapun mendapat hadiah, kalau sakit ya tetap sedih. Nggih, mula hati yang gembira kuwi adalah obat. Nggih. Nggih, atine disenengke, bebane beban pikirane ora usah digawe abot. Aku tahu dikandani anakku, Pak. Pripun? Yen bapak kepengin waras wiris, kejaba medis ning sing luwih penting Nggih. kuwi ati lan pikiran gembira. Nggih. Gembira ku ora mergo saka duwe duit tok. Nggih. Gembira ku bisa mencari hiburan yang murah meriah tanpa biaya. Contone nanggap bapake dhewe kon joget didelok anake. Yo ora bayar. Ya ora ono to, Mas. Wong anake anake dokter kok nanggap bapake. Ya. Lah pengen gembira kok nanggap bapake ya. Gembira iki ya yen ragat sing cucuk kaya Pak Junedi. Leres. Pak Junedi hari ini dan keluarga adalah orang-orang yang paling gembira, karena orang yang paling gembira adalah orang yang bisa menggembirakan orang lain. Amin. Wah, jan elok tenan. Lancar men dengaren. Mbok aku mergo ya urung kei jaket kuwi lho. Iya. Aku wis dipeseni pokoke aku kowe arep bali kudu laporan beliau. Oh nggih, kae mau ning spray. Luwih anget timbang jaket. Jaketmu sak awake spray iso dienggo. Pak Junedi Bayu Sirik. Aku wis entuk kok. Oh. Mbak Prigel, ayo kene. Jebul kene Mbak Prigel. Ayo mentaram. Terus. Yo. Jarwo. Jarwo. Ngetan bali ngulon apa setyane ngelakon. Ngono Sing sayo sing ukon lalo. Alhamdulillah. Piye?
Kowe iki apa bar menek klopo kok jarikmu mawut ngene iki? Anu Pak De, rada luset menika lek numbasne Pak Junet menika kan jarik tulis dadine rada luset ngoten lho. Ya ngono ki lho resikone sindian nganggone jarik cap-capan iki ngono kuwi. Kenyek jenengan iki. Kayak tulis pisan bingung. Lah nggih makane terus piye ngene iki? Tak benak kene. Alah, wis ora usah golek kesempatan. Sampeyan ki modus ta sine. Sorry ya, saya tidak pernah menggoda wanita selain istri saya. Waduh. Karena saya ingin menjadi seorang pria yang sangat berharga. Karena yang memiliki saya hanya satu orang wanita, istri saya. Weh, Masya Allah, patut dicontoh niki Om Bayu. Patut ditonyo. Dicontoh kok ditonyo. Patut dicontoh. Lah iya. Mas Gareng iki pancen dienggo percontohan. Nggih. Pak Junedi sok mele dalange ampun iki to, Pak. Ngopo to? Omongane ra enak dicontoh, ditonyo. Mas Gareng, Dun. niki ugi salam hormat Saking. untuk Bapak Maijen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrat. Nggih, matur Beliau ki nek nyang wayang gitu, utamane wisanggeni, wah luar biasa. minded, Nggih, saestu. maniak minded utawa penggemar berat pagelaran wayang kulit khususnya sing metu wisanggeni. Mangke ora ketang sacengelingan disuwun berkahe Dono Suwanten. Nggih, Pak Sus. Mangke kersane duet karo adikku Niken. Nggih. Iki tak mulai saka jenengmu sapa, Dok? Prigel apa? Prigel Pak De. Lah ya Prigel sapa panjange sapa? Prigel Pangayu Anzarwening. Prigel kowe iki cah ndi, Dok? Kediri kula. Oh, kawak. Lho. Kawak piye ta? Omahmu lak ke awak to? Kawak piye maksudnya? Kediri. Kediri. Diri iki lak awak. Lah, Kediri niku kutha Kediri, kota Kediri. Oh, diplesetke. Ya lah ngono wae nesu. Mila ngeten Mas Gareng, Pak Jun menika ingin memberi perhatian kepada seniwati Jawa Timur. Betul. Alhamdulillah. Gitu, mula Mbak Prigel, Mbak Winong, Mbak Niken, Nduk Lintang, kabeh putra terbaik Jawa Timur sing wektu dina iki wis menginternasional ora mung nasional. Betul, alhamdulillah. Ora hebat. Nggih, diaturaken matur sembah nuwun kagem Apa-apa. Bobot Junet Nggih. lan ugi Ibu Ririn ya Pak De Betul. yang sudah memberi occasion, sudah memberi kesempatan untuk pekerja seni kayak awake dhewe iki Betul. berekspresi. Berekspresi. Masya Allah, alhamdulillah. Tidak hanya memberi kesempatan berekspresi tapi juga belakang wae terus terang juga memberi rezeki pada seniman dan seniwati. Amin. Niki jenenge ora mung nguri-uri, ning nguripi karo ngurip-urip. Betul, betul. Nggih ta? Nggih. Mas Gareng. Nun. Mbak Prigel kersane nggih jumeneng sik. Niki kula nyuwun Ibu Suning diharap Dono Suwanten. Menika saking Pak Junedi. Oh ngaten. Nggih. Ibu Suning menika Ibu Suning. adik dari Pak Junet Om Bayu. Oh ngaten Ya. nggih. Monggo Bu Suning menika dipun rencangi Mbak Prigel kali Mas Gareng. Monggo pinarak wonten pepanggungan Bu Suning. Monggo Bu Suning. Yo mentaramke, Cok. Ayo. Monggo Bu Suning. Timun sigara Ayo bangun bareng-bareng. kowe. Niki Bu Suning sampun
anu nun sewu kepengin anu genake Bu Suning dalemipun pundi Bu? Le Mas kok sampean pateni to Mas? Miki babat nah monggo Bu dipun asli kene Mas Gareng asli Wonosala Wonosalam Kedung Salam nun sewu kapernah menapa kalian Pak Jun putranipun Mas Dalem nika nak dulur berarti nak dulur alhamdulillah ngasta menapa Bu tani Pak pisan Pak tani pensiunan wah sami kula nggih pensiunan. Pensiunan apa? Lek Ibu Suning menika kan pensiunan dosen. Lek sampeyan pensiunan apa kira-kira? Aku dos apa wae gelem. Lho. Dus gembel kuwi. Nah. Oh ya, Bu badhe nyekar menapa? Bu Suning. Napa ajeng nyekar Mas Gareng? Ora nembang kalih Mas Gareng, ngono lho. Kowe seneng to yen tak tinggal? Anu Om Bayu nyon sewu. Bapak Junet menika kan juragan transportasi bisnis gitu. Alat berat ya Pak De ya. Alat berat apa wae? Apa wae beliau lakukan. Awake dhewe engko lek mantuk siji-siji souvenire ya alat berat traktor. Ono, lah winginane nika kula tanggapan nggih serak mriki niku teng juragan buah Om Bayu. Nggih. Niku souvenire ya buah. Oh, tadi manut karo sing nimbali. Sesuk sampean jare arepe ning gone juragan Kijing. Sido ora wi? Anu infone ngono infone. Anu Kijinge iki khusus go wong wedok gonen dhewe wae. Mas Gareng kok nesu ngapa to? Kok nesu ngapa? Dagelan ra leh nesu. Ora nesu liyane ku buah kan transportasi kok Kijing. Lah kok wedi ngapa? Wedi karo Kijing iki ngapa? Ora wedi keri. Loh, ora ya rasa wedi Kijing tekan omah digawe kursi. Yo, ya ora. Iki ora masuk akal. Kok ora masuk akal? Wong nyatane wong sing omahe pinggir kuburan kae iso dienggo memean, iso nggo kursi Kijinge kuwi. Oh, kreatif ya. Lah iya. Nggih. Bu Suning badhe nembang menapa, Bu? kalian Mbak Prigel lah monggo. Nggih, napa Bu? Monggo. Anu biasane Bu Suning niku tembange slendro Pak De. Oh, napa lagu? Napa lagu sing dereng digawe? Monggo. Nggih, biasane gluduk asmara niku lho. Gubuk kok gluduk. Sik kowe ayu-ayu kok rada pedhok ngono lho. Ora ngono aja kaya ngono. Gubuk kok gluduk. Kleru dibenerke to putune. Jenengan lho Buneng iki. Kuwi lho nek kene iki lho. Ajeng nyanyi napa? Terserah pun. Ya gubuk asmara iso. Gubuk aswajik. Asmara. Ya, gubuk asmara. Niki mawi bawi mboten Mbayu. Bawa kok bawi. Ya ora, pancen rada sentet bocah iki. Ya wis. Yo. Bawi. Wis wae ora dianu ayo. Ya. Dibawani, monggo. Sing bawa Yo. Nduk Prigel. Ya. Nyapa guyang-guyu nanggap dhewe guyu. Ya. Ya, Nduk. Ya. Malam Minggu. Lagu lawas ki malam Minggu. Ayo pergi. Ora. Terus Wayangan ki dalang bayu. Mesam-mesem ke sese nyokot debok gitu lho. apa rumasamu bantengan kok nyokoti deboke? Anu, ayo. Baten kedung salam. Badan kedung salam. Niki teng kedung salam to leres nggih Bu? Ya, kedung salam. Mengetiri yo yo fitri bagya mulya tinebena ing Allahumma Amin. mugi-mugi ingkang sampun rawuh dalu menika
tansah pinaringan kesehatan, lancar rezeki dan panjang umur ya Pak De. Amin, amin, amin. Nggih menika tembangipun Gubuk Kasmoro. Monggo Bu Suneng, buka celuk nggih Bu. Monggo. Yuen luiwat. Nah iya. Lagu Yuen Li. Vokale tambahi Mas Medet. Ngerangin Mas Nada. Derek. Kira kedhi gue. Anu terusno Mas Pian. Nggih. Cak, yo. Monggo. Cak. Saya
Terima kasih Bu Suneng. Wah, luar biasa. Prigel. Balungane ayo simbak prigel mangayun monggo rawuh wonten mriki Pak prigel iki wayang wayang kulit apa film horor ngene iki nek Mbak Prigel wis anu lho wis apa jenenge viral pisan. Viral. Aku nganti junggal-junggal iki viral blas gak ora. Ora ngono, bocah ayune kok ngene iringane jegat-jegat. Ayo Duk, protes kuwi, protesen. Menika Pak Dalang Samandiman nggih. Sugeng Pocot Samandiman. asmane Mas apa? Aku lali ya. Sarmidun. Pak Sarmidun nggih. Sugeng dalu Pak De nyun sewu. Nggih. Wah, kesempatan. Kowe dalan kondang kok tergalek jenenge Ki Sarapan. Menika dalang saking Cina to Pak De? Cok saged. Iya kok iso. Sipit. Tak kandhani. Ora kok Cina. Pripun? Ndredeg lho mrene patung nganti ngene terus kan. Sipit piye? Ndredeg. Ngantuk jenengan. Kok ngantuk? Enggak, itu. Mbak, kula niku ngefans banget kalian jenengan. Saestu. Iki alhamdulillah iso ketemu. Alhamdulillah. Iso salaman kalian jenengan. Ternyata ombake ning njaba nek Mbak Prigel ayu tur duwe gigi kelinci iki betul. Bayi. Untu iso kaya ngono. Bayi. Gigitane bayi. Nyem. Jenengan kok iso mikir tekan gigitan barang ki lho. Nek dahar daging apa nang gigit, Ora? Oh ngaten. Sarmadi kan kepethuk wong ayu sarape kumat. Sok ngono bekar-bekar. Hati-hati lho kowe kok iso dikremus karo kuwi lho. Aja sejak-sejak. Kuwi agar kumat nyawur kuwi bocah kuwi. Delok. Lah iya. Lho kok lah iya lah nggih. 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 Mas Sereng borong dipun egone mriku. Borong apa? Borong diugone piye carane ben Mbak Prigel suarane tambah jos. Terus ben igolane sing wah aku nang YouTube nonton Mbak Prigel. Wah. No. Mbok sesuk priksa kowe. Periksa ngopo? Ketoke saya nemen no. Dia jenenge orang itu. Kagum itu boleh, tapi jangan berlebihan. Wong ki nek seneng karo wong, ekspresine beda-beda. Betul. Niki nek seneng karo wong ngene tok. Ora iso apa. Nah aku pancen tak luapkan apa enake nggih Mbak nggih. Iya. Dadi kepethuk wong wedok ayu ngene. Iya ngono kok. Ayo untune putih Aku kok malah wedi to Pak De Pak Samandiman iki. Aja meneh kowe aku kancane wedi kok. Wis wedi aku. Kaya wis dimaklumi. Kowe ngerti Sarmadi kok ngono apa? Kuwi go nutupi grogine. Hei, betul. Mbak Prigel nyanyi nama. Mas aku kok supporter bal ya. Kok nembang apa? Kowe nyuwun karo kanca-kanca abdi. Wis. Niki sing rame mawon ya Pak De. Sing rame apa ben menutupi grogine Pak Samandiman nggih. Gerajakane Mas. Oke. Tujuh nggih? Gerajakan banyu biru. Banyuwangi. Banyuwangi Kuwi enek banyu birune. Adar. Kowe kayane mangan batan kok. Ya Mbak yo. Gerajakan dibawani mboten, Mbak? Mau langsung mawon. Ki wis jam 4 kok. Oke, pun. Ya. Ya ndak? Loh, sik Mbak, sik. Masih ngene kok. Nah. Gerajakan Banyuwangi
yang akan susahing hati longgoreng pasir pasiran samburan reretoan ambi mangan selonjoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan reng pikiran engkir pesisir gerak zakat bisik-bisik semayanan matrit janji orep yareng sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyu Wangian Rasakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon angenekane angin yang akan susahing hati longgoreng pasir pasiran samburan reretoan ambi mangan selonjoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan reng pikiran bengkir pesisir gerak zakat bisik-bisik semayanan matri janji orep biarang sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyu Wangian sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyu Wangian Luar biasa. matur Mbah Nuwun Pak D. Nggih, matur nuwun.